Orang yang bernazar, nazar niku adalah suatu ucapan kepinginan tapi digantungkan dengan sunnah. Nek sampai antuke berkurban niku kok kangge ngukuraken nazarnya, maka antuke berkurban dia tidak boleh ndahar dagingnya kurban. Contohnya niki, ya Allah, nek kula tahun niki duwite wis genep 40 juta. Amangka kula badhe tumbas sapi kangge kula sembelih nginjang tenggene dinten Idul Adha. Itu sudah termasuk ucapan nazar. Karena menggantungkan kepinginan karo ibadah sunnah. Niku diwastani nazar. Karena sudah dinazarkan, maka ketika niku Idul Adha sapi ini disembelih, sang penyembelih sing berkurban tidak boleh memakan daging kurban kecuali nompo jatah bagian saka tanggane sing juga berkurban. Kok tetep ya ora uli jatah, ya kepingin mangan daging sapi kudu tuku dhewe. Berarti kita lagi belajar juga ucapan kudu ngati-hati. Wong akikoh mawon kok dinazaraken, nek anake aku lahir wala selamat, aku bakal mengakikoh anakku tapi nganggo wedhus sing gede-gede. Niku termasuk nazar karena menggantungkan kepinginan dengan suatu amalan sunnah. Maka ketika menyembelih hewan nik akikoh, amangka tiang sepuh pun tidak diperkenankan untuk memakan dagingnya akikoh. Berarti kita ngomong kudu ngati-ati ben boten salah paham, karena mulutmu adalah harimaumu, keselamatanmu berada di lambemu. Cek. Aku salah krungu apa miki? Lambemu apa lambeku? Lambemu. Lambeku apa lambemu? Lambene dhewe-dhewe. Malah ngarani lambene mumpuni. Belajar kula panjang sedaya bahwa ternyata nazar mawon ketika menggantungkan niat saja wis termasuk tenggene nazar. Maka kula panjang sedaya kudu belajar ngatos-atos antuke ngendikan apa meleh wis bangun masjid, bangun musala. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsya illallah. Ternyata orang yang memakmurkan masjid, memakmurkan musola adalah orang-orang yang beriman dumateng Gusti Allah, iman karo dina akhir, nglakoni salat, menunaikan zakat, sing paling penting walam yahsya illallah. Ternyata orang yang membangun masjid musola boten ajrih kali napa-napa, ajrih namung dumateng Gusti. Jaga lisan, termasuk kita niki memakmurkan masjid musola. Mangke kita bahas sareng-sareng. Karena tenggene surat At-Taubah mangke niki kula jelasaken ayat 18 bahwa ternyata orang yang memakmurkan masjid dibagi dua. Geniku memakmurkan dengan cara membangun, yang kedua memakmurkan dengan cara mengisi. Wonten pembangunan musola Darul Muttaqin sing kagungan tanah, mewakifkan tanahnya. Karena ternyata sudah diwakafkan, maka masyarakat derek ngerewangi. Ono memakmurkan musola, derek urun duite. Nah, niki lah kenapa? Orang derek pengajian kadang disuni sodakuan jariah. Karena memang orang yang berangkat ngaji dipun yakini rezekine bersih-bersih, niate sae-sae. Membangun musola harus atas nama keikhlasan dan atas nama rezeki yang bersih. Karena maaf, nganti sodako niku sae, tapi sodako kok duite duit kotor, duit korupsi umpamane. Nah sodako nganggo duit korupsi ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten sah napa mboten? Sah napa mboten? Maka haram dibagi dua, ada haram li dzatihi, ada haram li ghairihi. Haram li dzatihi niku haram dari asalnya. Contoh maaf, daging babi, daging anjing niku namanya haram li dzatihi, haram saka asale. Tapi wonten sing diwastani haram li ghairihi, yaiku haram dari faktor luar. Contoh, daging sapi niku halal kangge kita umat muslim. Tapi antuke tuku daging sapi kok duit nyolong, maka niku daging sapi jadi haram untuk kita konsumsi. Maka ternyata bab rezeki pun apa meleh nggo bangun musola.
harus dari rezeki yang bersih, ingkang halal, ingkang thayyib. Niku kangge kemakmuran modal dasar musola kita iso makmur. Tapi kok dari sengketa sampai rezekine kotor, maka musolanya mboten saged makmur. Isine malah dados permasalahan kemawon teng masyarakat. Maaf, ono kejadian. Bangun masjid niku dibangun teng seorang agnia. Wakaf nggih agnia seorang dewek. Masjid dibangun 98% pribadi saking piyambake. Tapi bareng masjid dadi blas ora ono sing jamangan. Kok bisa? Nggih, karena masyarakat ngendika, yo wong ora butuh rakyat kok. Dibangun dhewe, modali dhewe, ora butuh karo wargane, yo silahkan masjid dadi tinggoni dhewe. Repot sing akhirnya. Berarti bangun musola niku harus atas nama keikhlasan. Pertama, harus minta izin sesama sesepuh, kali tokoh-tokohnya, ulamanya, umaroknya. Lajeng keikhlasan dari warga masyarakat. Niku modal awal kangge bangun tempat ibadah supaya dimakmuraken sareng-sareng. Rezekine kudu dari rezeki yang bersih. Nggak boleh ketetepan barang haram sama sekali. Soalnya niki wonten cerita, wonten riwayat tenggene kitab dipun jelasaken tenggene zamane Khalifah Sayyidina Abu Bakar, ada salah satu manusia meninggal dunia, wafat. Ternyata dia punya sejarah hidup yang baik. Sholat 5 waktu gak pernah ketinggalan, ya senang maca Al-Quran. Maka Sayyidina Abu Bakar ingkang menawarkan diri untuk mensolati niku jenazah. Ketika Sayyidina Abu Bakar nembe takbiratul ihram, ternyata ujuk-ujuk dumadakan ana ula teko. Ana ula teko. Ulane teko dumadakan langsung nyokot anunya. Anu nyokot anunya. Apa ya kae jenenge? Angel aku ngene ngarani. Anu nyokot manuknya. Nah, nuwun sewu nggih. Niku kula mboten badhe cerita jorok, Pak. Tapi memang niku tenggene kitab penjelasannya begitu. Nek manuk kok rada kasar. Sing halus niku kan peksi nggih. Anu nyokot peksinya. Kok ya ora pas. Burung bahasa Indonesia. Anu nyokot klakson motornya. Nek klakson motor suarane banter kan monine totot. Lah nek klakson motor suarane cilik monine. Nah. Itu yang saya maksud. Cuma aku arep nyampe nang ngono aku ora tegel, Bu. Terus kula nyuwun bantuan kali jenengan. Berarti memang manuk itu bahasa yang paling pilihan paling bagus niku. Ora terlalu vulgar dan frontal ketimbang klakson motor sing monine. Nah. Dados niki saya pilih manuk mawon. Ketika Sayyidina Abu Bakar nembe badhe takbiratul ihram mensolati niku jenazah, ana ula teko, ulane langsung nyokot manuke si mayit. Mungkin niku akhirnya Sayyidina Abu Bakar kaget, langsung mundut pedangnya. Pedangnya dihunuskan kangge mencelas kuwi ula. Ketika ulane badhe dipateni, ternyata ulane iso ngomong kaya menungso. Assalamualaikum Sayyidina Abu Bakar. Waalaikumsalam. Subhanallah. Laula. Kok awakmu iso ngomong kaya menungso? Iya. Sebab aku ula dudu sembarang ula. Aku ula utusane Gusti Allah. Maka tulung kula aja dipateni. Mergo kula niki namung sak derma utusane Gusti Allah. Akhirnya pedangnya dikembalikan ke tempat semula. Sayyidina Abu Bakar ngobrol karo ula kuwi mau. Lah ula, aku njaluk ngapura. Niki spontan aku arep mateni sampean. Mergo sampean kudu madakan teku langsung nyokot manuke. Sing tak pikir kok mawi milih temen. Sing dicokot manuke. Ning apa dudu jempole. Ning apa dudu tangane.
ning apa dudu pupune, ning apa dudu gulune. Kok mawi sing dicokot manuke? Emang iki mayit manuke salah apa karo sampean? Si kula jawab, "Nggih, ngapunten Sayyidina Abu Bakar. Kula ndamel keributan di tengah hikmatnya salat jenazah ki mau. Tapi kula memang diutus oleh Allah nyokot manuk iki mayit, mergo niki manuk dudu sembarang manuk, iki manuk sing ora ono matane." Kan kena aku nggone cerita. Panci niki mayit. Panci niki mayit rikala uripe salate ora pernah ketinggalan. Piyambak yo seneng maca Al-Qur'an, piyambak ahli ibadah, tapi kula diutus oleh Allah ke nyokoti manuk iki mayit sebab mayit iki rikala uripe nek pipis maaf wawike ora bersih, ora cewek. Cewek basa aluse kan wawi. Aja ngrubah sejarah jenengan. Lagi wawi ki ora bersih be manuke dicokot tula. Apa meneh ora cewek? Jawabane wawi ora cewek. Kok iso, Bu? Ing atase mung gara-gara wawi ora bersih kok manuke dicokot ula? Lho nggih, karena innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah niku cinta kali menungso ingkang bertaubat, lah Allah cinta kali menungso ingkang jaga kesucian diri, baik kesucian pikir, kesucian hati, apa malah kesucian badan. Karena syarat sanya sholat, salah satu nggale badan pakaian tempat sholat harus bersih. Untuk melaksanakan syariat kita kudu nglakoni bab toharoh. Mula tiang kaku maaf bapak-bapak pun dianjurkan oleh Kanjeng Nabi nun sewu, nek pipis ken kalih ndodok, ken kalih tongkrong. Sepindah Kyai kaku maaf pipis ken kalih ndodok niki menjaga kesehatan. Karena mengeluarkan penyakit dari urin nun sewu, dari urin niku pipise toyo banyu pipis. Ngomongnya dadi angel. Metune penyakit saking banyune pipis karena posisine niku sing leres. Posisi ndodok niku posisi kang bener kangge ngedalaken penyakit lewat banyu urin kuwi mau. Dan yang kedua, piyai kakumat pipis kali ndodok niku supaya pipis maaf ora sawar sawer. Ning nyatane praktek di lapangan tidak begitu. Wong lanang dumehno luwih simpel ketimbang wong wedok, kadang keblet pipis mung dicempetno wit randu. Oke, supir-supir truk tak wae ngerti barangan. WC umum ono, toilet pom bensin res area gede-gede nih bayar 2.000 kok malah keblet pipis mung dicempetno ban roda truk. Ya Allah ya Karim, berarti orang wawik babar blas malahan. Malah mung diobat tabitno tok. Siratok mending diobat tabitno malah kadang-kadang karo diselentii. Ibune ngendika, kok ya weruh mumpuni. Loh, saya ini musafir, Bu. Tiap hari saya hidupnya di perjalanan. Dari pagi sampai ke subuh, dari pagi ke subuh. Di rumah Cilacap, saya hanya waktu 3 sampai 4 jam tok niku maksimal teng omah. Dino-dino perjalanan saya di atas 90 km. Musafir ki paham urip ning dalan. Yo aku weruh semata-mata pancing. Wong pipis pada cempet-cempet no wit randu. Ya Allah ya Rahman, pancine ana wong model ngono kuwi pipis sembarangan. Aku ning klakson mobil banter banget sing kenceng. Tak klakson bene kaget piyambake. Ibuke pun nun sewu. Nek lagi tindakan karo bapake, kok nganti wong lanang pipis sembarangan jejak bae sing banter saka mburi. Soale nganti wong lanang pipis sembarangan, sing pipis sembarangan sing lanang, sing kotor sing wedok. Wih Bu, bahaya. Itu secara fikihnya kita njogo kebersihan badan karena menjalankan syariat, kudu ngerti bab toharoh. Tapi secara tasawuf, secara filosofi, ono mayit rikala uripe aling ibadah, kok manuke dicokot ulo mung gara-gara pipise wae ora bersih,
secara tasawuf akeh wong padha nglakoni ibadah tapi rezekine kotor. Sholat si sholat 5 waktu gak ketinggalan tapi dadi rentenir, ngerolas no duit, manak no duit, mangan duit riba. Kan niku yang namanya wawike ora bersih. Sholat tapi rezekine kotor. Ono to mriki wong Islam tapi dadi rentenir? Mboten? Alhamdulillah ya Allah. Rezekine piyai petarangan, rezeki bersih, thayyib, halal kabeh. Amin Allahumma. Sholat 5 waktu gak ketinggalan. Maca Quran oke dilaksanakan. Tapi ternyata nggone dadi petani seneng curang. Lha ngono pete si pendul. Ibu tahu pendul apa enggak? Pendul niku kembange pete. Pete si pendul ditebas-tebasno. Lamun si lamun pendule dadi pete. Wis jenenge kembang petek kudanan sethithik yo ambrol kabeh kok. Peleme si pentil ditebas-tebasno. Lamun si lamun pentile sartina. Oh, pentile peleme sartina, pentile sartina. Lamun si lamun pentile dadi pelem temenanan, wong sing jenenge pelem tua sethithik dipangan codok. Jangan sampai kita makan barang syubhat, barang remang-remang sing ora genah. Dadi pedagang salatnya ora ketinggalan, maca Qur'ane ya oke, tapi ternyata nggone dadi pedagang seneng ngurangi timbangan. Sing kudune sekilo 10 ons tapi mung 9 ons. Kan niku yang namanya wawike ora bersih, manuke dicokot. Barangnya ora apik, dioplos karo sing sisae. Ben sing elek yo payu. Kulake asline 8.000 tapi ngendikane kulake jare 10.000. Wis ngabusi karo sing tuku golek batikatan, ngedol barang sing ora apik. Niku jenenge wawike ora manuke dicokot. Shallu ala Nabi Muhammad. Pak Camat, sengaja mboten kula sentil jenengan. Sale kula ningali pasuryaning jenengan wis mesake. Kula kemutan ngaji teng Kledung niku. Pak Camat kali Pak Tentara niku sampai viral tenggene video YouTube lan sebagainya gara-gara cari digojloki karo Mumpuni. Sampai Pak Camat ngucap besok nek ana pengajian Mumpuni aku ora mangkat ngono. Nah niki kan camate enggal teng Kledung. Dados kula melas karo Pak Camat. Dadi ora tak singgung, sing penting Pak Camat aja camat comot lah ngono. Wis Pak Lurah mawon. Anak Pak Lurah nembe mohon terpilih. Anu Pak PJ Kepala Desa, sementara Anda sudah digantikan. Nunggu 2 bulan malih ngentosi Pak Jumarno. Jumarno nggih? Pak Jumarno menika dilantik. Pak Lurah mumpuni badhe tanget Pak Lurah terpilih sing ali-aline sakeong-keong. Nun sewu Pak Lurah, mumpuni badhe nyuwun piterang. Mriki tenggene Desa Petarangan, nun sewu, tukang utawi kuli bangunan kuwi sedinten bayarane pinten nggih Pak Lurah? Dalam swidak niku kuli ladene. Oh, lah tukangnya pinten niku? 70, 80. Oh, 80. Berarti tukangnya 80, kuli ladene swidak. Ya aku ora nambah ya ora. Yo nek nambahi malah aku dikirane malah ngundak-ngundakno rega. Ya ora melu pasarane mriki ya ora pantes. Enggak apa-apa karena komoditas suatu daerah niku sangat mempengaruhi kalih UMR gajinya tukang. Ngaten nggih Pak Lurah. Padahal mriki kan gen baku nggih. Rokoke larang kok bakone murah. Mesake temen jenengan ya Allah Bu. Tapi ya ora apa-apa, ikhlas nyambut gawe golek maisha, muga-muga rezekine sing barokah. Ini hanya nggih gambaran. Saumpama niki. Umpama ana tukang sedina bayarane ya 80 utawi 100 lah ngaten. Bayarane gede 100 sedina, tapi kok duit 100 diparingaken teng anak bojo ora berkahi. Kok iso duit akeh ora berkahi?
Karena jebule dhek enggone dadi tukang bayarane 100, anu dhek seneng nyolong. Ning dudu nyolong duit, dudu nyolong barang, dudu nyolong meteran. Jebule enggone kerja dadi tukang seneng nyolong wektu, seneng nyolong tenaga. Kan iku yang namanya wawi ora bersih, manuke dicokot. Nyolong waktu yang pertama. Wong umume wong kerja jam 7:30 wis nyambut gawe. Dari 7:30 nembe mangkat. Wis mangkate telat, ora langsung kerja, malah karo udut, klepas, klepus, karo ngubrus medang kopi. Untung ten mriki tukang kados niku. Oh mboten alhamdulillah. Berarti tiang mriki nyambut gawe profesional kabeh Allahumma. Dadi pegawai negeri sing kudune jam 8 wis standby nang kantor, malah alasane werna-werna. Kepala desa wis kudune jam 8 nyambut gawe ning kantor, malah telat mangkate 9:30 sepenake dhewe. Iku yang namanya wawi ke ora ber manuke dicokot. Dulurang kene ngono. Ngisor langit adoh. Wis nyolong wektu, nyolong tenaga. Wong sing liyane karo angkong, ibu tahu angkong napa mboten? Cara mriki napa? Sami nggih. Wong karo angkong liyane nggawa botok kuat 20, dheweke karo angkong nggawa botok mung 5. Wong sing liyane nggawa adukan semen kuat 2 ember cilik, dheweke nggawa sember isine setengah. Mlakune karo glemet. Kan sing kudune bangunannya rampung 2 wulan dadi 3 wulan setengah. Ada hati yang terzalimi. Sinten? Sing duwe gawean. Sing duwe gawean ikhlas maringi sedina 100 utawi 80. Tapi kan akhirnya dadi ora rido, dadi ora bombong. Karena sing dipekerjakan nyolong waktu ya nyolong tenaga. Niku sing namanya wawi ke ora ber manuke dicokot. Ya namanya nyambut gawe jelas rekoso. Jangankan kita yang jadi tukang, jangankan kita jadi petani, Pak Camat untuk menjadi PNS saja, niku harus mengalahkan ribuan calon PNS yang lain. Perjuangannya kudu tenanan. Mulana gedang diwastani gedang tada udan. Ibu tahu gedang tada udan? Gedang tada udan ki gedang sing epe-epeane ning dhuwur dhewe. Ana udan gelem kudanan dhisik, ana panas gelem kepanasan dhisik. Mula gedang tada udan nilai ajine dhuwur, didol payune lar. Kurang kompak. Masa iya sing rawuh 7.250 ora ana suarane. Ulangi. Gedang tada udan kuwi gedang sing epe-epeane ning dhuwur dhewe. Ana udan gelem kudanan dhisik, ana panas gelem kepanasan dhisik. Mula gedang tada udan nilai ajinya tinggi, didol payune. Diwekno tanggane atine sen. Dipangan dhewe wedenge war. Gedang tada udan. Padha kali menungso. Pak Kepala Desa mengalahkan calonnya. Nembe pilihan kan wingi nggih. Yang kalah jangan tersinggung non sewu. Kalah itu kan gak menang. Aduh, tidak pena aku. Non sewu, jenenge klopo sak tundun kan mboten kembar kabeh, Bu. Ana sing klopo kiring, klopo dari, klopo kopior, klopo gabuk, parah meleh klopo angger budeg. Aduh, ampune. Kuwi klopo. Jangankan klopo. Anak satu kandungan, satu rahim cah kembar mawon nanti beda sifate, Bu. Ono tanggane aku bocah kembar namanya Ninik karo Nunuk. Ninik ternyata dari kecil sekolahnya kepingin teng sekolah negeri. Si Nunuk kepingin teng madrasah. Bareng perawan ternyata cita-citanya sami berubah. Si Ninik kepingin tadi dokter, si Nunuk tadi ustadzah. Tapi bareng perawan melek, Masya Allah beda melek sifate. Jebule ayune, luwi ayu Ninik. Pinter ya pinter Ninik. Sing dadi dokter Ninik, tapi saben ana bujang apel sing digoleti Nunuke bae. Sik. Ki jenengan guyu-guyu apa? Loh, Ninik Nunuk ki bocah kembar. Tak ulang. Ayune luwih ayu Ninik. Pinter ya pinter Ninik.
sing dadi dokter ninik tapi benono bocah ngapel sing digoleti nunuke. Lho ya jelas sing digoleti si Nunu. Mergo si Nunu pinter agamane, gitu maksudnya aku. Sik jenengan keproki ngeproki apa? Kaya nglepeki dara. Nun sewu maaf. Itu cah kembar, sifatnya beda. Lah apalagi masyarakat petarangan. Untuk memilih kepala desa calonnya 2, ya harus sementara paham. Masyarakat pasti dibagi menjadi 2 kubu. Kan ngaten nggih, Bu? Tapi yang namanya beda pilihan itu kan hal wajar. Wingi ono Pak Camat tanggane aku pas lagi pilihan presiden. Sing lanang milih Jokowi, sing wedok milih Prabowo. Alhamdulillah wingi sing wedok meteng meneh. Ya, sah-sah saja kadar bojone dhewe iki. Kita kan hanya beda di pilihan saja. Masalah yang namanya kula pandhastaya ibadah ya ora samawi dadi korban. Masjide ono, musolane ono, mung gara-gara beda pilihan ora gelem angkat taring musola. Ora gelem jamaah ning masjid kan ya malah niku sing salah. Maka yang sudah ya sudah, Pak Kepala Desa menika alhamdulillah sudah terpilih kembali menjadi kepala desa. Ya moga-moga sing amanah sing barokah. Amin Allahumma. Lagi cerita apa ya mau aku dadi kelalin aku. Manu. Panai surat cerita Manu. Oh gedang. Gedang tada. Pak Kepala Desa kepingin jadi kepala desa, meyakinkan seluruh warga masyarakat memilih beliau, itu juga harus jadi gedang tada udan. Kudu gelem kudanan, kudu gelem kepanasan, punya jiwa kepemimpinan, punya sifat yang bijaksana. Bisa di gedang tada udan terpilih mawon, ternyata kudu gelem berjuang. Ono apa-apa mesti sing disalahno dhisik kepala desane. Ono dalan bosok sing disalahno lurahe. Ono bansos kurang tepat sasaran sing disalahno lurahe. Ono umah reot sing disalahno lurahe. Sampai wingi ono rondo babaran. Sing disalahno lurahe, tanggung jawab. Maksudnya tanggung jawab digawanya rumah sakit. Gitu maksudnya aku. Jangankan jadi kepala desa, jadi camat, jadi PNS, jadi kiai, titelnya harus betul-betul ngaji tahu di pondok pesantren. Dados kaum kayim cara mriki napa nggih? Anu niku sing tukang bungkusi mayit. Oh, mriki Pak kaum. Untuk menjadi kaum niku kudu dadi gedang tada udan. Harus mondok ngaji, ngerti ngilmune. Lu nganti dados kaum kok orang ngaji, yo salah nggone buntel. Bungkus mayit dadi buntel lontong kan repot. Untuk jadi kaum saja harus jadi gedang tada udan. Nih kok Pak Banser, tentara NU. Pakai seragam Banser itu nggak sembarangan, harus diklat berulang kali. Perjuangannya kudu luar biasa, harus mau jadi gedang tada udan, gelem kudanan, gelem kepanasan. Jadi imam saja, jamaah saja dipilih niku karena punya syarat. Syaratnya apa? Jadi imam teng mushola pertama dari fasohahnya, fasihnya, sanad ngilmunya jelas. Mondok di mana, santri mana, kiainya siapa, gurunya siapa, punya ijazah napa mboten. Yang kedua, seorang imam mushola, imam masjid dipilih karena alimnya, amilun bil ilmi, duwe amal di ilmoni, duwe ilmu kudu diamalno. Mulane tenggenan kula nuwun sewu Kyai, namanya marbot masjid, imam masjid, muadzinnya sampai tukang bersih-bersih ya, bersih-bersihnya niku ono gaji dhewe, ono bayarane. Teng mriki nggih ngaten niku. Gratis. Oh, gratisan. Pantesan tenggene kitab Nasoihul Ibad dipun jelasaken. Kenapa antara imam sholat jamaah kali muadzin justru titelnya lebih utama muadzin. Kenapa? Karena muadzin antuke azan niku biasane dipanggil karena keikhlasan. Oke, muadzin wis muni kan? Azan luhur, Bu. Jenengan midanget mboten? Midanget nggih? Karena kita dalam-dalam mboten teng mriki. Tapi krungu.
Tetap kita hikmat sekedar nggih Bu nggih. Kita perdengarkan suara azan. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin hadirat wal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kita tesitipun paringi yuswa ngantos dumugi luhur menika. Mudah-mudahan saderengipun lan sakterasipun umur kita adalah umur ingkang barokah. Lenggah kita lenggah ingkang manfaat. Amin Allahumma. Jalanake wajib tapi nyepelekno wajib niku ya salah, niku ya dosa. Monggo karena kita sudah mendengar suara azan luhur, monggo sing saweg boten kaparingan uzur halangan panjenengan sak menika niat salat duhur sakniki teng sakjroning ati manah monggo. Kenapa kok niatnya salat duhur sak menika? Supaya kita tidak dinilai menyepelekan hal yang wajib. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Maka mudah-mudahan lenggah kita derek ngaos derek ngaji tinten menika sedaya dosa dipun ampura dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Lanjut mboten? Diterasaken nggih? Anu sampai jam 2. Masya Allah. Kalau munggah jam 11 mandape jam 2 sore. Ibu kuat. Sampai jam 2 sore ibu kuat. Bapaknya sanggup. Bapaknya sanggup ibunya kuat aku melu-melu. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Lanjut mangken iki lagi bahas apa ya? Oh iya, wis manuk wis liwat. Niki lagi cerita gedang tadaudan. Artinya kita niki kepengen sukses dunia akhirate, ya kudu gelem gayuh, kudu gelem rekoso. Wong dados imam sholat saja niku dipilih karena ngagem syarat. Fasih yang pertama. Yang kedua karena alim. Mula yang namanya imam masjid, imam musola niku ono bayarane dhewe, ono gaji dhewe di luar kotak infak non sewu. Sebatas-sebatas salah paham. Jadi ketika masjid musola niki yang sudah berlangsung di perkotaan utawi tenggene daerah-daerah ngen kula niku sudah terlaksana. Yang namanya muadzin, namanya imam masjid niku kan yo kudu nyambut gawe Bu. Tapi kan tepatnya waktu sholat niku juga dipengaruhi dengan bagaimana kita derek syariat. Maka imam masjid, imam musola sampai imam sholat jamaah dikatakan tenggene nang soihul ibad, malah ternyata lebih utama muadzinnya. Karena muadzin niku terpanggil karena keikhlasan miliki jam. Jam 12 lebih 5 menit. Wis wayahe azan duhur nih. Akhirnya mangkat nang masjid musola, nyetel mik langsung azan. Nah, terpanggilnya muadzin niku karena ngerti waktu. Tapi radi benten kali nun sewu imam sholat jamaah. Krungu azan, ya Allah, wis azan duhur, lagi memeni mbakku. Nembe tipe wis azan. Arep mangkat sholat. Yo, piye wis rada mendung. Orang mangkat wis dilantik dadi imam takmir masjid. Akhirnya mangkatin niku kadang ada ketidakikhlasannya di situ. Maka kenapa namanya muadzin imam masjid marbot niku ada gaji tersendiri atau bayaran ora ketang 100 utawane dene 50 nggih sekedik ngelong rasa bebannya marbot tenggene masjid mushola. Tapi itu di luar dari kotak infak yang kita kumpulkan. Jadi atas nama kesadaran sholat jamaah Bapak Ibu sedaya ingkang derek dados jamaah mushola kuwi wau. Niku ngaten. Tapi umpamane teng mriki mboten nggih mboten napa-napa. Wong sudah berlangsung dari puluhan tahun seperti itu ya atas nama keikhlasan, saling-saling pengertian. Kan ngaten nggih Bu nggih. Maka dipilih imam masjid niku imam mushola, imam sholat jamaah karena fasihnya. Yang kedua karena alimnya. Amilun bil ilmi, punya amal di ilmuni, dan ilmu di amal no. Karena orang yang alim, orang yang paham agama, mondok lama teng pesantren, tapi nggak mau ngabdi ke masyarakat, punya ilmu tapi ilmunya hanya digeletakan saja, digeletakan itu dicorkan, apa? Diselehkan. Campur bahasa Indonesia mumet aku. Selainnya dicorkan apa ya dibiarkan.
di pesantren, tapi punya ilmu, tapi ilmunya digeletakkan saja, dibiarkan saja. Bahkan punya ilmu, ilmunya malah ternyata tidak digunakan untuk ngabdi ke masyarakat, namanya ilmunya mubadzir. Punya ilmu tapi nggak minteri wong, namanya mudorot. Punya ilmu bisa manfaat jika dipraktekkan dengan amal dan diiringi dengan hidayah. Maka itu syarat menjadi imam sholat jamaah di masjid. Fasohahnya, alimnya. Yang ketiga, karena umurnya. Bu, halo, assalamualaikum. Umurnya saja niku mempengaruhi imam sholat tarawih umpamane. Kenomen banget ya ojo, ketuaan banget ya ojo. Lah imam sholat tarawih kenomen, mending imami bantere karo gigi papat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Amin. Bablas langsung sanam. Ya makmume bingung nggone ngimbangi, sepuh-sepuh lemu-lemu. Lho makmume nembe tahiyat ngajungaken jari telunjuk, malah imame wis salam. Wong aku nembe salam adep sebelah nengen, sing sebelah kiri salam adep kiri. Wis salam dadi adep-adepan bingung. Ki sapa sing bener salate? Kenaman banget aja, ketuaan banget ya aja. Lah imam salat tarawih umurnya 70 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Jam 10:30 nembe rampung. Tapi yo jenengan aja nyepelekno karo kiai kampung. Sinasa ustad teng kampung kok monine Ar-Rahmanir-Rahim. Asyhadur dongane nyambung karo Gusti Allah. Kula kali Pak Kaum, kula kali Pak Kiai amplope lebih larang kula, Bu. Tapi masalah doa antara dongane kula kali dongane Pak Kiai lebih ampuh dongane Pak Kiai. Kenapa bisa begitu? Karena kiai tang kampung punya sifat alladzina yanzurunan nas biaini, mampu memandang masyarakat dengan pandangan kasih sayang. Seorang ustadz teng kampung lebih paham apa terjadi persoalan tenggene masyarakat. Mula dongane justru lebih ampuh. Kadang jenenge masyarakat yang dusun ngaji rutinan, kadang paling bayar Pak Kiai ini gede-gedene di amplopi 100, Bu. Mawon gone mucal niku gak ono pamriyeh. Sing penting masyarakat niku paham dengan syariat, paham dengan agama, tahu bagaimana ilmu hidup bermasyarakat. Nanti Pak Kiai menika gak pernah mikiri masalah bayaran. No sarung siji-siji nganti ngepir. Mentul-mentul kaya sok beker motor. Mergo napa? Seorang kiai kepinginnya masyarakat paham dengan paham agama, gak pernah mikiri masalah duit bayaran. Mula justru dongane seorang kiai teng dusun lebih ampuh asyhadur roh. Dongane nyambung karo Gusti Allah. Mula aja padha nyepelekno karo kiai kampung. Dimana YouTube ngajine muning YouTube. Nyepelekno karo kiai teng desa nggih mboten bareng. Ngaji teng YouTube boleh, tapi harus dengan sesama madhab kita. Derek Gus Baha, Gus Muafik, Gus Kausar, silakan. Gus apa malih siji? Gus Miftah boleh, silakan. Terus aja sampai kita salah buka channel YouTube. Kadang-kadang wis do ngaji ning YouTube nyepelekno karo kiai teng kampung. Justru Pak Kiai kampung niku ngadine luar biasa teng masyarakat. Kita ngerti dongane salat, kita ngerti dongane wudu, kita iso maca Quran. Kan mergo kiai kita sing teng dusun, betul Bu? Aja nyepelekno karo kiai-kiai teng kampung. Justru kiai teng desa didongake, muga-muga diparingi sehat panjang yuswa, ingkang manfaat ingkang barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Wis dipilih karena fasihnya, karena alimnya, karena umurnya. Bahkan imam sholat jamaah teng masjid teng musola dipilih karena tuhibbul ru'yah. Saya ulang, tuhibbul ru'yah. Gini ku yang paling dicintai oleh masyarakat. Ono imam sholat kok ternyata disenangi karo tangga lingkungan. Berarti tidak hanya fasih secara bacaan Qur'annya, tapi fasih dalam kehidupan sehari-hari. Kelakuannya berarti saya derek syariat hakikat ora ketinggalan. Nikulah imam tanggene musola. Jangankan imamnya, kita saja yang masuk ke dalam masjid, masuk ke dalam musola. Sampai teng Adhkarun Nawawi dijelaskan, barang siapa sembarangan teng jenero masjid, sampai ngobrol-ngobrol babagan duniawi di dalam masjid, maka justru selama 40
ngibadahe ora ditampa kali Gusti Allah. Nauzubillahi min. Apa ki ngobrol-ngobrol babagan duniawi? Jenenge wong wedok bar salat wong sing nganggo mukena ngluthiki sebelahe. Yo, wingi sing oleh arisan sapa? Kuwi rada mending. Ono mulai sing ngobrol babagan duniawi ngluthik sebelahe. Yo ngapurane ya aku mau disamper salat jamaah aku mangkate telat. Soalnya aku ki bar ngepel keramik. Ya Allah jenenge keramik, orane keramik kuwi granit. Larang banget, Bu. Saiki sing jenenge wong bangun kuwi ora cukup 500 juta. Saniki minimal paling sethithik kuwi nyekel 700. Apalagi saiki tukang orang jaluk bayarane 80, malah jaluke saiki 100 bareng wingi krungu pengajiane mumpuni. Apalagi jenenge wong bangun ya Allah, ya wedange, ya daharane. Apa meneh saiki cat nipon pen, Masya Allah. Sing dicampur warnane larang banget regane, Bu. Sampai aku bangun urung rampung, tonggo ngarep wis nawake tanah. Masa ubine njaluk 3.500.000. Wis ngobrol babagan duniawi. Sekaligus pamer. Aduh niku sing tengene Al-Qur'an Nawawi dipun jelasaken ngobrol babagan duniawi selama 40 ngibadah ditompok karo Gusti Allah. Keterangan niku namung 40. Niku duka 40 dina, 40 bulan, apakah 40 tahun? Jangankan yang 40 tahun. Lah nganti 40 dina kok ngibadah ditompok, repot. Dudu menungso niku wis ngambang seperti kan bagaikan kapas. Karena apa? Ibadah ditompo karo Gusti Allah. Maka ternyata masjid musholane wis dibangun, ayo kita saling jaga. Terlebete masjid mushola mon akhlaknya dijaga, berarti keluar dari masjid kita akhlaknya masih membekas untuk selalu jaga aktivitas kita. Maka alhamdulillah memakmurkan dengan cara membangun duite, tenagane, pikirane, dongane bareng pun dados. Maka cara bagaimana memakmurkan masjid mushola adalah dengan cara mengisi sing dong ilmu dados imam te masjid, yang punya pengalaman dados takbir masjid, sing suarane indah dados muadzin, sing ora iso ngopo-ngopo derek salat berjamaah insya wis jam leres nggih Pak Kiai, anu diterasaken apa mboten? Tambahin apa mboten? Biasane tambah waktune tambah pahalane. Kok yo amplope? Dudu aku sing matur, jenengan niku sing padha ngendikan masing-masing. Ngendikan jenengan tambah amplop panitiane mireng langsung pucet. Ono cerita masih tengkene Sayyidina Abu Bakar, ada manusia meninggal dunia wafat, ternyata masih cerita cokot menyokot, tapi sing dicokot dudu manuke. Niku ono cerita meleh, masih tengene zaman Sayyidina Abu Bakar. Ono mayit badhe disolati, ucuk-ucuk dumatakan kasuraga. Ibu tahu kasuraga enggak? Anu kasuraga iku keranda mayit. Keranda mayit cara mriki napa nggih? Dalam rondo. Hebat tenan. Mayit mriki numpake rondo. Dalam. Oh kerendo, ya Allah krunguku rondo. Selanggar temenanan numpak rondo mayit Cilacap pindah mriki kabeh, Bu. Nek cara Cilacap ngen kula sanes kerendo kasuraga. Nek Bandosan niku Kebumen. Nek Cilacap, Banyumasan, Mas Tani kasur raga. Kasur ki tempat raga ki badan. Dados kasur raga ki tempat kanggo badan sing wis ora ana nyawane. Dados sing isih ana nyawane ya ora dilebono kasur raga. Nek cara Cilacap kasur raga, cara piyai petarangan diwastani kerendo. Bareng mayit dilepetaken kerendo, ketika badhe disolati ujuk-ujuk dumatakan kerendo nek obah banter banget Bu, kaya kayane mayite urip meneh. Penasaran sing padhe nyolati dibuka lan iku kerendo, bareng kerendone dibuka tenanan mayite lagi uget-uget kados niki. Penasaran sing padhe nyolati dibukalah niku kain kafan. Bareng kain kafan dibuka, apa yang terjadi saudara-saudara? Kumola gol. Emangnya mayite bal-balan. Bareng dibuka kain kafane, ternyata tersalebet kain kafan. Ono ula gede banget. Lagi ngelilit awake si mayit, lagi nyokoti gulune wis tekan kerongkongane. Geger sing padhe nyolati, padha mlayu golet gebug.
What is a gebuk? Gebuk is a pentung. Pentung you know? Yes, I do pakdel. Marinya pang pentung wis ancang-ancang pada mentungi kuwi ulo. Ternyata ulane iso ngomong kaya menungso. Ulo ning ngendika, manusia, lulu pada mau gebukin gue. Emang gue salah apa sama lulu pada?" Ternyata ulane ulo Jakarta. Kaget sing pada gebuk, subhanallah. Lah ulo, kalau aku bisa ngomong kayak menungso, iya, sebab aku ulo diutus sembarang ulo. Aku ulo utusane Gusti Allah. Aku diutus kali Gusti Allah kenyokoti gulune iki mayit. Sebab mayit iki waktu lagi uripe krungu adzan tapi ora gelem langsung sembayang. Krungu adzan tapi seneng ngundur-ngundur waktune salat, krungu adzan tapi males-malesan nglakoni salat. Dadi sapa wong petarangan. Krungu adzan ora gelem langsung sembayang, ngesuk matine cokoti ulo gede banget. Ngomong-ngomong wis jam 12 lebih seprapat. Wis krungu adzan ora langsung salat, dicokot ulo. Bener ngene iki pun jam 12 lebih nggih. Nggih leres jam 2. Malah setengah siji Bu ya Allah. Ngene iki jam setengah setunggal kurang 8 menit. Ra krasa. Harusnya ada yang mengingatkan saya mumpuni. Saya mudun ngono. Malah jenengan sengaja men dicokot ulo kabeh. Makanan saya sangat sepindah keluar hati kirang sehat. Yang kedua, niki kita badhe merasakan perjalanan wonten ing Ngadirejo, saking Ngadirejo pindah malih wonten ing Kendal. Dados ngendon saya sangat harus dibagi-bagi waktunya. Niki luar biasa saking jamaah mushola Darul Muttaqin. Luar biasa panitianya, semangat. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya, luar biasa. Menyiapkan segala sesuatunya sing keproke banter utangi lunas kabeh. Sing ngamine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Pak Camat, matur sembah suwun Pak Camat, Pak Kepala Desa PC matur sembah suwun, Pak Lurah terpilih juga matur sembah suwun, dan keluarga besar panitia Darul Muttaqin. Mudah-mudahan pengajian ini kita semua dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabar sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah, diparingi dzurriyyah saleh salehah, Darul Muttaqin diparingi istiqomah, jalanaken masyarakat ingkang ahlul ibadah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sabar mawon sekitar 3-5 menit malih samangke doa dipun imami kalian Bapak Kiai kangge rasa tatim kula santri kalian para masyayikh wonten ing tlatah Desa Petarangan menika sumangga. Saking kawula matur sembah suwun sangat, mudah-mudahan sasampune doan jenengan kondur wilujeng widodo lir kali saki sampai kula menapa saged pinanggi malih wonten ing sanes majelis. Sedaya lapat nyuwun pamunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Bapak Kiai sumangga. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum.